panggesangan piyambak-piyambak pamrih sedaya sae leh pekoleh mekaten. Ya mula saka iku ingsun jarwani sing sak tenane upama sira wegul anggone ngupati pangan ya mung kudu sak cukupe. Aja dina iki upama sak blombang kuwi aja mbok kok entekke kabeh. Kena memangan sak pekolehmu nanging aja mbok entekke. Lan ingkang baku ingkang wis kawagang dipangan panganen nanging yen durung kawagang dipangan upamane isih cilik-cilik ya diparingi kalonggaran ben gedhe dhisik upama mina-mina utawa iwak-iwak iku mekaten. Lah mula iku kudu diukur pamrih besuke pangan kuwi sumadya terus. Menawi kula